wong sing wis pada bojo. Minum kan aman. Jalan-jalan sampai nurung bojo ora takon. Dadakan nawak-nawak nang barang. Umpamane nyurung bojo arep milih bojo ya nyung milih. Dadakan ditawak-tawak kena. Tapi aku yang nggak mau jadi yang keempat, Pak Haji. Memilih tetap ya sing bujang sing esi dewekan. Tapi anggar kon milih ya kirane sing ya mandang kayak Pak Haji Diono tapi sing dewekan lah kan kayak gue yang jenenge milih kan ya sing ganteng, sing sugih, sing bisa ngayani. Ya kan kepene kan jenenge milih untuk kipas angin pilih milih. Bayi nembe lahir saking kandungan sang ibu, guys. Niki kan wow banget begitu. Nembe lahir niku lambungnya cara Cilapar apa ya? What? Telih. Pitik banget telih ya. Oke, ini sepertinya ini saat-saat yang udah ditunggu-tunggu jamaah di sini dari tadi. Semuanya langsung berbinar-binar, berbunga-bunga karena yang ditunggu-tunggu udah datang. Betul sekali ya, luar biasa sudah di hadapan kita semua. Ustazah cantik, Ustazah pintar, Ustazah mumpuni handayati. Dan kabarnya ini masih single, Mas. Betul sekali, masih ya. Single berarti masih ada harapan buat mas-mas di sini. Iya, betul. Oke, ini kita nggak usah berlama-lama Pak ya, Mas. Iya. Monggo, Mas. Oke. Gimana? Bapak Ibu udah siap semuanya belum? Siap. Udah siap belum? Siap. Ayo yang ngantuk bangun ya. Ayo, udah siap belum? Yang semangat dong. Siap belum? Semangat. Alhamdulillah. Oke, saya ngutip dari hadis sedikit nih. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Mas'ud. Ya Ibnu Mas'ud, julusaka sa'atan fi majlis ilmi la tamassa qalam wa la taqtub harfan khairul laka min ilmin alfi raqabah. Wa nadruka ila wajhi alim khairul laka min alfi farasin. Tasaddaqa biha fi sabilillah. Wa salamaka ala alim khairul laka min ibadati alfi sanah. Tahu artinya mboten Pak Abu? Enggak tahu artinya. Tahu artinya mboten Pak Abu? Ingin tahu nggak? Ingin. Oke, sedikit aja. Nanti yang lebih banyak adalah Ustazah Muminah akan menerangkan lebih banyak lagi. Gitu nggih? Sepakat? Sepakat. Oke. Ya Ibnu Mas'ud, hai Ibnu Mas'ud, julusaka sa'atan fi majlis ilmi. Duduklah di majlis ilmu hanya 1 jam. Hanya 1 jam. Lata masa kolamun, tidak bawa pulpen. Betul pulpen apa buatan Pak Bu? Wala taktub, enggak bawa buku. Nah, tapi nggak usah khawatir, ya. Nggak usah khawatir. Nggak usah khawatir, ini ada. Kenapa, Mas? Ada harfan, ya. Khairulaka min itqil alfin raqabatin. Sama saja untuk memerdekakan 1000 budak. 1000 budak itu pada zaman Rasul itu adalah pembantu. Nyenengan lenggah temen sejam, pirang kentok, tanpa bawa buku, tanpa bawa pulpen, akan dapat pahala sama saja memerdekakan 1000 budak. Masya Allah, luar biasa sekali. Kepengen apa Babu? Semuanya pasti dapat pahala. Amin. Oke, yang kedua ini, wa nadruka ila wajhi alim. Melihat orang alim di depan kita semuanya ini, apa pahalanya? Min alfi farosin tasodaka fi sabilillah. Sama saja sodakoh 1000 jaran di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gade jaran apa mboten Bu Pak? Gade jaran apa mboten? Tidak.
pada ganjar pahalanya sama dengan sodako 1000 kuda, 1000 jaran. Luar biasa. Luar biasa. Satu lagi nih, satu lagi. Wassalamuka ala alim khairulaka min ibadati alfi sanatin. Ulung salam kepada orang alim. Assalamualaikum ustazah. Pahalanya apa? Sama saja ibadah 1000 tahun. Umurnya kira-kira berapa tahun Bu Pak? Nah, Nggak nyampe 100 tahun. nggak nyampe 100 juga. Kajian Nabi aja berapa umurnya? 63 tahun. 63 tahun. Kita ya kalau umatnya kajian Nabi minimalnya 63 tahun. Kalau lebih adalah bonus. Luar Bukan kita biasa. semua dapat bonus di sini. Alhamdulillah. Bonus yang bermanfaat. Oke, mungkin itu aja. Monggo Mbak Nisa disambut oleh Mbak Nisa lagi. Ini sepertinya ini udah pada nggak sabar daripada ngantuk. Ya, oke, waktu dan tempat saya persilakan buat Ustazah mumpuni handayatnya. Monggo. Ana karung merah, duwe karung merah dimenahi. Ki mumpuni urung ceramah malah wis diceramai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-zahirin. Allahumma salli ala Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin al-zahirin. Alimul sirri wa akhfa, mustajibu du'awati, Rabbi farhamna jami'a bijami'i salihati, sareng sholatullah ala toha rasulillah, sholatullah ala yasin habibillah. Marhaban syahrul Ramadan, marhaban syahrul sa'adah, marhaban syahrul ibadah, marhaban khairu maqiya, irfa salatullah salamullah ala toha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ya Ramadan syahrul siyami, ya Ramadan syahrul azimi,
salatullah Nabi Muhammad. Hadarat al-mukhtaramin wal mukarramin, al-mukarramun wal mukarraman, wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Sambuti ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmu ugi barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Syahidin ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Arif Cahyono ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos dumateng Dewan Asatid wal Ustazah wonten ing tlatah Kedung Galur Cilapar ingkang boten saged dalem sepat asma karimipun saestu boten ngirangi ros takdim kawula kang kula pundi-pundi nuninjih ingkang tansah kula taati. Dumateng ahli waqif Masjid Al-Mubarakah, wakif tanah Masjid Al-Mubarakah panjenenganipun Bapak Kyai Haji Sambuti ugi dumateng keluarga besar Ibu Khotiah. Mudah-mudahan panjenenganipun wakif tanah Masjid Al-Mubarakah, panjenenganipun keluarga besar Bapak Haji Sambuti, keluarga besar Ibu Khotiah tansah kaparingan sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah dipun dadosaken keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Haji Edi Wono beserta Ibu. Alhamdulillah Bapak Haji Edi Wono menika selaku Wakil Ketua DPRD Kabupaten Purbalingga berkenan hadir secara langsung. Mudah-mudahan berkah pangkat dadosaken maslahat tambahin amanat lan tansah beto selamat. Amin Allahumma. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Kaligondang, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Kaligondang Bapak Endi Astono Esos ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula muliaken beserta Ibu ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng Kapolsek dari sektor Kecamatan Kaligondang Bapak Dan Ramil Apia mewakili saking Kecamatan Kaligondang ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pangembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Cilapar. Ciwe kali lapar kowe kencot. Dados Cilapar niku kencot berkali-kali. Tapi insya Allah mangke sampune kondur panjenengan saking Cilapar dados Ciwareg. Muga-muga nggone ngaji mboten namung wareg kemawon, ning warege sing beto manfaat tuh, sing beto barokah. Allahumma. Bapak Kepala Desa Cilapar panjenenganipun Bapak Somihun saha Ibu beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua KMP, Bapak KPPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing pemerintahan Desa Cilapar ingkang tansah kula hormati nulinjih, ingkang tansah kula muliaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Almia donatur ugi keluarga besar jamaah Masjid Al-Mubarakah. Mudah-mudahan keluarga besar jamaah Masjid Al-Mubarakah tansah dipun tetapaken islame, ditetapaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. MBC Nahdlatul Ulama Kecamatan Kaligondang, wabil akhos dumateng Suriah Tanfidiyah Nahdlatul Ulama Ranting Cilapar, boten sepeda dumateng keluarga besar Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar GP Ansor saking Ranting Desa Cilapar ingkang tansah kula banggaken. Wabil akhos dumateng rencang Banser ingkang kula hormati, rencang IPNU IPPNU, pemuda-pemudi Karang Taruna, Ikatan Remaja-Remaja Masjid Mushola wonten ing tlatah Cilapar ingkang tansah
kula banggaken. Sing pada ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggah ngliasah, sing pada ahli ibadah, jombloan-jomblowati, santriwan-santriwati, sing perawan-perawan dan cepeto entuk suami, sing joko-joko dan cepeto rapi, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan cepeto tindak haji. Allahumma. Bapak Ibu, para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa taala kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wonten ing manika majelis, sakit berwajahah bil wujuh dalam rangka pengajian akbar peresmian Masjid Al Mubarakah wonten ing keluarga besar RW 03 wonten ing Kali Kedung Galur, kemutane kali bae. Kedung Galur, Desa Cilapar, Kecamatan Kaligondang. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua tergolong umat Rasul mendapatkan syafaat fit dini, fit dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, non sewu saderengipun kula lanjut dumateng Pak Pengatur sound system kersane radi enteng suara ekone radi diicalaken kemawon kersane mature kula tambah enteng. Niki pun gemblandang sangat saestu ora mawi kula ngomong dadak ngeden. Alhamdulillah suarane enteng, cuma sak mangke nek sholawatan boleh ngagem echo. Tapi untuk sementara kersane langkung cetak, genah jelas, jangan ada echo di antara kita. Matur lembah nuwun Pak Sound System, mudah-mudahan sound systemnya tambah laris, rezekine murah berkah barokah. Amin Allahumma. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken ya ayyuhalladzina amanu dkhulu fis-silmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Kula panjenengan sedaya niki sebagai wong sing iman dumateng Gusti Allah dipun anjurkan untuk mlebet Islam sing sak temene dengan secara keseluruhan. Lan ojo sampai kula panjenengan sedaya nderek langkah-langkah setan, karena ternyata setan menika adalah musuh manungsa kanthi nyata. Ternyata Nabi Adam kalian setan asline niku penduduk sorga. Ning ternyata Nabi Adam kalian setan asal mulane penduduk sorga, tapi gara-gara melakukan kesalahan akhirnya digepak, diusir, ken metu saking swargane Gusti Allah. Cuma bentene Nabi Adam melakukan kesalahan, dia gentleman, mengakui kesalahannya dan mau bertaubat. Tapi nek setan wis kadung dadi penduduk sorga, tapi melakukan kesalahan ora gelem ngakoni salahe lan boten kersa nglakoni taubat. Lah sakniki saderenge ngajine lanjut, kula badhe tanglet kali Kyai Cilapar. Bu. Assalamualaikum. Yang belakang sana halo. Masih sadar?
Alhamdulillah. Keduman snack napa mboten? Ora snack-snack kan? Ya Allah, sebelah kanan ya ora keduman snack. Mulane mangkate sing gasik. Wong weruh ki bocah prawan-prawan tekane keri jagonge nang arep dewek. Ya biasa, kamu kan kepingin melihat aku. Niki kula badhe tanglet. Dari cerita Nabi Adam lan setan, sama-sama penduduk sorga, mung bentene Nabi Adam gawe kesalahan gelem taubat, setan gawe kesalahan ora gelem taubat. Lah sedaya sing rawuh wonten ing Masjid Al Mubarakah niki, kira-kira panjenengan keturunan Nabi Adam napa keturunan setan? Bapak sing suara setan batin. Wis gena-gena menungsa kok dadak ditakoni. Kinyong lagi memastikan kikirane sing rawuh teng mriki anu menungsa temenan apa jadi-jadian kaya gue. Dadakan semua nyeleneh. Biasa mesti njaluk dilirik. Tak ulang. Kinyong lagi takon temenanan. Jawabnya sing temenanan. Setan nglakoni salah ora gelem taubat, Nabi Adam nglakoni salah gelem taubat. Lah kira-kira ki wong cilapar keturunan setan apa keturunan Nabi Adam? Ya wis sing semor setan kok dibahas dewek. Ki sing semor kuwi keturunane Nabi Adam. Berarti ketika nglakoni salah gelem ngakoni salahe njur gelem nglakoni taubat. Mulane Ramadan niki adalah dalam rangka mencetak manusia untuk la'allakum tattaqun. Kita dicetak kon dadi menungsa sing takwa. Kenapa kita niki kon padang lakoni taubat? Soale menungsa niki mesti duwe salah. Sapa wonge menungsa ora duwe dosa, kabeh menungsa kagungan dos, gadah dos. Kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena sampun pikantuk titel maksum, bersih saking dosa dan tidak melakukan dosa besar maupun kecil. Tapi walaupun Kanjeng Nabi sudah pikantuk titel maksum, bersih saking dosa dan dijamin manggen wonten ing swarga, mawon Kanjeng Nabi bersumpah wallahi demi Allah kula Kanjeng Nabi kula niki nggone nglakoni tobat sedina sewengi ora kurang saking 70. Niku Kanjeng Nabi, Pak. Posisinya maksum kekasih Gusti Allah mawon sedina sewengi nggone tobat ora kurang saking 70. Lah kita sing miki ngaku, sing ngaku keturunane Nabi Adam, tentu kita niki duweni salah, duweni khilaf, duwe dosa. Gusti Allah memberikan kesempatan kon niru kaya dene sesepuh geniku adalah Nabi Adam, geniku ketika nglakoni salah gelem ngakoni salahe, njur gelem nglakoni taubat. Berarti angger ana manusa ora gelem nglakoni tobat, udu keturunane Nabi Adam tapi keturunane setan. Dadi mau sing nyeleneh dewekan sing semor keturunan Nabi Adam apa setan semua setan. Kan wis ciri-ciri anu gelem ora gelem tobat. Lah sampeyan ora gelem tobat tekan ngene iki tujuane arep ngapa? Dalam mumpuni, udah Allah jarang membuktikan jajal mumpuni merongos temenan apa ora. Pancen dasar setan. Bu,
Assalamualaikum. Niki ngajine dadi rada frontal niki ngapunten Pak Haji Ediono. Niki wong ngucap setan kuwi wis kasar banget ya nggih. Aku anak wong aku jere keturunan setan jan yakin wong Cilapar tok ya. Temenan yakin demi Allah nembe krungu ana wong ngaku jere keturunan setan. Jan yakin wong Cilapar tok. Ya wis. Niki cerita mawon gara-gara bapake matur jere turunan setan. Akhirnya wong bertanya-tanya, dening Gusti Allah kok ora adil temen. Setan kok tercipta malah jelas-jelas ngakonin dadi manggoni neraka. Kenapa orang anak setan gelem tobat? Oh, aja salah. Niki tanggene riwayat pun dijelasaken tanggene kisah hikmah biyen onten setan kepingin banget tobat. Jadi kowe mandan setan mandan menungsa ya kaya wong Cilapar ya. Setan orang menungsa ora. Dheweke setan. Tapi kepingin banget nglakoni taubat. Sampai setan iku mikir apa ya? Aku kiye wis kang keturunan yang biyen wis arepan dadi isine lan panggonane nang neraka apa ya? Aku kepingin taubat. Akhirnya niki setan jur ndugeni Nabi Nuh alaihi salam, Pak. Ternyata wekdal niku setan niki nyampur kalian santrine Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Nuh niku salah satunggaling nabi ingkang dipun paringi nikmat umur niku sekitar 950 tahun umure. Tapi selama 900 tahun antuke dakwah santrine Nabi Nuh niku mung 90. Dan ketika Nabi Nuh pikantuk wahyu kendamel perahu karena akan datang banjir bandang, maka 90 santrine Nabi Nuh niku kan minggah kabeh teng perahu. Bareng wis di absen kalian Nabi Nuh 90 santri masuk, tapi bareng diitung ternyata punjul siji. Diitung maning bola-bali tetep punjul siji. Akhirnya Nabi Nuh tanget kali santri sing ke 90 niku. Sapa kowe? Kula santrine jenengan Nabi Nuh. Ora ngandel. Santriku ki mung 90. Yo ngaku sapa kowe? Ya wis kadung kewenangan nyong setan. Nyong-nyonge setan udah nyong mumpuni. Dadakan dileh-leh nang barang. Pancen wong Purbalingga niku unik-unik, yakin Pak Haji Ediono. Unik banget Pak Camat. Main perbana lagu ana maning modele wong Purbalingga. Lanang wadon pada kaken reka. Kakine ninine uwane pamane anune Jawa. Ya aja salah, anu gue kan anu sabare, anu ngilmune, anu umure, anu rezekine, moga-moga sing dawa Allahumma. Nabi Nuh tanget kali 90 ji santrine, tapi ternyata sing siji punjulan lewiyaniku ternyata setan. Akhirnya Nabi Nuh tanget arepan ngapa kowe munggah haring prauku. Ngeten iki Nabi Nuh. Kula niki pada setan kepingin banget kula niki taubat temenanan. Masya Allah, seumur hidup penyong 950 tahun umurku nembe krungu ana setan kepingin tobat. Ya, ngene, nek arep tobat tek tampah taubatmu ning aku yo ora ngerti Gusti Allah nampa tobaté sampeyan apa ora. Nek pancen kepingin tobat, ayo jenengan saiki sujud karo Nabi Adam alaihissalam. Yang aja salah paham lho Pak. Sujud kalian Nabi Adam niku dudu sujude kaya wong salat. Iki yang terkadang salah kaprah tenggene masyarakat antuke mengenal cerita iblis supaya tunduk sujud kali Nabi Adam niku dudu kaya sujude wong salat. Karena namanya kita diwastani murtad khofi. Murtad khofi niku artine ngrusak keimanan. Geniku ketika kita sujud kaya dene wong salat, ning kok nggone sujud karo selaine Gusti Allah niku dikatakan murtad khofi.
termasuk wis merusak iman. Maka yang diperintahkan oleh Gusti Allah dumateng iblis ken sujud tunduk kalian Nabi Adam niku mung bungkuk ngeten iki tok. Mboten kados rukuk niku nggih mboten. Tapi namung tunduk ngeten iki. Nek tiang Korea Selatan, nek hormat kali tiang sanes memberi sapaan salam kan kayak ruku persis ngeten iki model. Niku yang tidak diperbolehkan karena menyerupai bungkuke wong ruku. Tapi wonten malih tiang kok lewat dempe-dempe niku mboten termasuk kaya dene wong ruku, Pak. Dados menawi wong ruku niku kan sikile lenceng lurus. Tapi nek wong dempe-dempe liwat tengarsane tiang sepuh dempe-dempe niki kan kakine nekuk. Dados niki mboten menyerupai tiang salat ketika ruku, maka diperbolehkan dempe-dempe. Mulane santri niku pasti lebih paham. Mula nek sing dimaksud sujute iblis kalian Nabi Adam niku hanya sekedar takdim kemawon ngormati. Ning ternyata saking sombonge setan ra gelem tunduk, ora gelem ngormati kalian Nabi Adam. Sehingga Nabi Nuh ngendikan kalian setan niku nek pancen kowe kepingin tobat, ngana sujud disit aring Nabi Adam. Apa jawaban setan? Ih, najis tralala. Sorry lah ya. Lagi waktu uripe ben sorry kon sujud karo Nabi Adam. Lah apa manis iki wong wis nang kubur. Najis aku kon sujud karo Nabi Adam. Oh, angger kae carane sampai kapanpun ora bisa tobat. Wong kan aku wis ora bisa gugurna kewajibane Gusti Allah kalian kowe setan. Maka ternyata setan pun yen pernah kepingin banget nglakoni taubat. Tapi ternyata ngantos dumugi sakniki setan tidak mau mengakui salahnya. Wis ngakoni ora gelem ngakoni salahe, njur ora gelem tobat, maka sampai kapanpun wong sing mengikuti langkah-langkahnya setan maka termasuk golongane setan. Nauzubillahi min. Maka makin niki kula sampaikan ayat, mari kita mlebet Islam kanthi kafah. Kanthi secara keseluruhan. Maka kula jenengan sedaya aja nganti melakukan dosa-dosa kaya dene setan, ning mari kita ketika nglakoni salah gelem ngakoni salahe, njur gelem nglakoni taubat dene Ramadan niki leres-leres dadi wong sing takwa dumateng Gusti. Amin Allahumma. Niki kira-kira pengajiannya rampung selesai jam pinten? Jam pinten? Nanti tekan sahur. Lo minggat jam 10. Mudune jam 4 subuh. Aku tidak bisa membayangkan amplop dawane kayak ngapa. Tekan Cilacap dawane. Ya Allah ya Rahman, lah ya ceramah munggah jam 10 mudune jam 4 subuh. Lah napa wonten kei ceramah nganti 8 jam? Wonten sapa? Nyong. Ya Allah, tikus percobaan nih. Pun ceramah nganti 8 jam nganti lambene ngelungkak. Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu amin Allahumma. Tapi saumpama nek pancen niki Pak ngajine sampai sahur, bapake nggih seneng, Pak. Seneng temenanan, orang ngantuk babar plotas. Bener nih ngendikane Kanjeng Nabi, mang farihah bidukhuli Ramadan haramallahu jazadahu ala niron. Sing sapa wonge seneng nyambut tekane wulan Ramadan, amangka wong kuwi mau jasadnya diharamkan mlebet ana ing neraka. Amin Allahumma. Mulane senenge kula njenengan sedaya rawuh wonten mriki. Kula nggih saged kepanggih kali piyayi-piyayi wonten ing Cilapar sing padha ngadeg luar biasa nang ngisor wit kelengkeng barangan. Niki angger ngadeg nganti jam 4 subuh, bapake sanggup? Ibune kuat? Ibune kuat, bapake sanggup nyora melu-melu. Nafsi-nafsi dewek-dewek. Shallu ala Nabi Muhammad. Sampai Nabi ngendikaaken la tuqbalu saumu zaujatin billa ridha zaujiha.
ora ditampa puasanya seorang tiang istri menawi dereng jaluk ngapura karo sing lanang. Sing wis pada bojo. Kan aman. Dalam sampai nurung bojo ora takon. Dadakan nawak-nawak nang barang. Umpamane nyurung bojo arep milih bojo ya nyung milih. Dadakan ditawak-tawak kena. Guyonan nggih Pak nggih. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kan ditatik lale nyong lah. Dadakan. Ngaji diledeki. La tuqbalu saumu zaujatin bila ridho saujiha. Ora ditampa puasane seorang perempuan apabila dereng jaluk ngapura karo sing lanang. Ibune batin. Dalil kok diskriminasi temen. Dene wong wadon tok sing jaluk ngapura. Oh, jangan salah paham. Ini hadis bukan untuk diskriminasi, nyepelekna wong wadon, memojokkan tiang istri niku mboten, Bu. Justru makin niki hadis mengingatkan kita ternyata Islam menilai wong wadon lebih bijaksana ketimbang sing lanang. Wong wadon kon jaluk ngapura dhisit karena jebule secara keilmiahan wong wadon niku 86% mikirnya pakai rasa, selebihnya pakai logika. Ini bukan berarti wong wadon niku bodoh niku mboten. Justru karena wong wadon mikirnya pakai rasa, maka wong wadon justru instingnya kuat. Mulane angger bapake nang sangkan parang lagi kerja kok sampai ngelirik wong wadon liya, ibune nang omah kerasa. Itu menanan gue Pak Haji Ediono. Sampai geprok maksudnya apa? Loh, bagi yang adil itu kan boleh 1, boleh 2, boleh 3, bahkan boleh 4 silakan. Tapi aku yang nggak mau jadi yang keempat, Pak Haji. Memilih tetap ya sing bujang sing ngesi dewekan. Tapi anggar kon milih ya kirane sing ya mandang kayak Pak Haji Diono tapi sing dewekan lah kan kayak gue yang jenenge milih kan ya sing ganteng, sing sugih, sing bisa ngayani. Ya kan kepene kan jenenge milih untuk kipas angin pilih-milih. Sing apik, sing awet, sing berkualitas, sing demagan, sing tahan lama. Maksudnya tahan lama kualitasnya begitu maksudnya aku. Bagi yang adil boleh 1, boleh 2, boleh 3, boleh 4. Lah wong duwe bojo siji sing wadon nganti listike entong didulepi. Nganti kutang bodor ora wilangane pedhot bar diganti-ganti. Per bojo luwih kang siji. Bagi yang adil kaya dene Bapak Haji Ediono silahkan monggo. Untung syukur mawon Pak Haji Diono bukan PNS, anggar Pak Camat, oh jangan macem-macem. Karena memang PNS niku kudu prihatin. Mung PNS niki karo PNS biyen niku benten leres nggih Pak Camat. Zaman seniki PNS gaji ora sepira. Tapi zaman sengien mertua niku malah milih mantu sing PNS. Kenapa mertua zaman sengien milih PNS? Karena gaji PNS itu mien menggoda. Nah, zaman seniki kan boten. Terus bu PNS bu nopo sing penting tiang sepuh miliaken garwa kangge putrane tentu sing saged ngimami donya akhirate. Mula bagi yang adil kepengin bojone luwih kang loro yang anda berguru silakan karo Pak Haji Ediono.
Dalam ibune batin ya ketone. Orang ngerti atine ora usah mani dadak mikir nilai atine menungsa masing-masing nggih Bu Ediono. Ya berarti kan kalau Pak Haji Ediono istrinya namanya Ibu Ediono, wong ora hafal. Mboten usah mawin dadak nilai atine tiyang sanes, justru kita ndongaaken kemawon Pak Haji Ediono sampai mampu nggarwa lebih dari 2, berarti tandane beliau adil secara finansial, adil secara mental. Maka nek kepingin duwe bojo lebih dari 1, maka mentalnya dulu yang dibangun. Maka ketika bapaknya duwe bojo siji, kepingin ini bojo sing kepriwe? Contoh maaf, kadang ana wong lanang niku mandan meksa. Dadi bojone nyoma, ketika wong wadon ki manut karo wong lanang. Ketika ana wong lanang tanya begitu, ibune balik tanya, "Lah sing dikarepna wong wadon sing kepriwe manut karo sing lanang?" "Ya sing ayu, sing manutan, rasa lenjean." Nah, gue Pak kepingin duwe bojo manutan, ya sing ayu, sing manut, sing prihatin, dibentuk disiknya dadi wong wadon sing ayu. Nembe gelem bisa manut karo sampean, kae kuwi jawabane jenengan, Bu. Ayu be urung kon malah dadak mikir bojo sing liyane. Nggih, Bu nggih. Tiang istri instingnya kuat karena 86% mikirnya pakai rasa. Mung lemah setunggal wong wadon karena lebih mikir kepada rasa. Mandan cengeng, daging mandan mundak larang nangis, ayam regane larang nangis, durung duwe pambi lebaran nangis, ora uli arisan Lengah Jawa si larang abis mandan mudun regane. Si larang kene. Kenyong krungu kabar, Bu. Dados tenggene rega minyak dunia niki jane pun turun. Tapi munang apa Indonesia si larang bae kok bensin kowe anu Pertalite apa Pertamax kowe? Oh ya siki wis ganti nama soalnya BBM udah bensin maning. Pas melu ku campur. Belum bayar ya ora. Tapi melu urunan ya. Oh ya solar. Matur Pertalite, Pertamax mundak. Solar. Ini ya ora model mangan solar ngono ora. Kelas mumpuni gak nginumnya solar. Ya orang dukung pemerintah. Minimal kalau niku Dexlite. Dexlite niku nun saya Pak Jediono pasti mengikuti. Biyen niku regane seliter sisa 9.500. Meneng-meneng diam-diam tanpa paring kabar mundak langsung tanlah 1000 kurang 500 perak. Iku mundak segelem-gelem orang mau mundak ke jenenge ganti rega. Pertamax ya mundak manis ora apa-apa lah disyukuri nggih Bu nggih. Sing penting badane sehat, kumpul karo keluarga, ngibadahi tambah istiqomah, ngibadahi tambah tumak nina. Moga-moga nggawa manfaat lan barokah. Mulane wingi ketika malam 1 Ramadan wonten amaliyah yang kita laksanakan geniku ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani sapa wonge ketika masuk malam 1 Ramadan membaca surat Al-Fat utawi Al-Fatih ingkang inna fatahna fatham mubina lan sapiturute sateruse 29 ayat inna fatahna laka fatham mubina 29 ayat diwaca ketika malam 1 Ramadan maka ternyata pertama akan dijamin rezekine selama 1 tahun ke depan. Amin Allahumma. Amin. Pada maca surat Al-Fat malam 1 Ramadan apa mboten? Ora maca. Kepriwe jane kiyaine? Ora wae ngerti karo masyarakat. Mboten menapa karena niki sanes hadis tapi niki pangandikan. Ning sing ngendika sinten? Syekh Abdul Qadir Al Jailani, guys. Memang bukan hadis, tapi sing ngendika niku Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Sing sapa wong maca surat Al-Fat malam 1 Ramadan
among kok dijamin rezekine 1 tahun ke depan. Bareng wis diwaca wingi sing maca surat Al-Fat malam 1 Ramadan batin. Malam 1 Ramadan wis tak waca ya surat Al-Fatih. Kok kayak iki bae ya ora ana peningkatan babar blas. Malah ngajawa larang ya ora ketuku. Berarti ki mumpuni ngapusi. Udu nyong sing ngapusi, jenengan mon sing salah paham. Jenenge dijamin rezeki, walaupun dijamin kan kudu digolek. Wong jenengan nampa BLT, nampa bansos, nampa PKH, ben jenengan ngubraring balai desa, kudu diposter disit. Ora gelem diposter ben jenengan ra nampa bansos, mbok kae kowe lurae. Lho nggih. Jenengan gari nampak niku berarti kan wis dijamin. Dijamin tentang negara nampak bansos. Mawon jenengan gelem tindak karing balai desa, gelem ngantri panas-panasan, nanti saking panasin jenengan ora gelem ngantri sing ngantri malah sendale. Jenengan gelem ngantri berarti kan jenengan ngejar gelem nguber. Niku wis dijamin be diuber. Maka sing dimaksud rezeki ini dijamin dalam 1 tahun ke depan. Rezeki niku kan boten melulu masalah duit. Badane sehat, liyane kenang korona jenengan boten kena korona. Niku rezeki. Saged kepanggih Ramadan nglakoni puasa. Niki rezeki. Anak kumpul nang omah gelem salat ora ketinggalan, maca Quran ya dilaksanakan. Niku rezeki sing luar biasa. Maka sing dimaksud dijamin rezeki 1 tahun ke depan ya diparingi badan sehat wal afiat, ya ditetepaken iman Islam. Amin Allahumma. Yang kedua sing maca surat Al-Fat tenggene malam 1 Ramadan dipastikan menangi Lailatul Qadar. Allahumma. Dan yang ketiga si maca surat Al-Fat tenggene malam 1 Ramadan maka dijamin saged sedo kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma. Pramila wingi malam 1 Ramadan sampai tenggene kitab Turatun Nasihin niku dijelasaken fadilah pentingnya kita melaksanakan sholat tarawih. Bu, Assalamualaikum. Ngapunten gini iki Mbak duduknya praktis, bokong yang praksi kile habis. Mudah-mudahan ikhlas ya Allah. Niki kula nembe sumerep teng Cilapar jebule prawane gadis ayu-ayu. Gini iki padha mun ngaji napa dereng? Alhamdulillah sampun. Ki sing mau dereng sapa kowe? Oh, sing keturunan setan mau. Modeling wong Cilapar. Sewarnane ki ana modeling kana bujang tua bujang kaplak ngaku setan ya. Bukan keturunan setan nggih Bu nggih, keturunan menungsa sing padha aring ibadah. Allahumma. Bu. Assalamualaikum. Sampai tenggene Duratun Nasihin niku dijelaskan fadilah pentingnya nglakoni salat tarawih. Karena ketika Gusti Allah memberikan kewajiban syariat, maka mesti diimbangi kali sunnah. Contoh, Gusti Allah maringi syariat ketentuan sholat 5 waktu. Maka ketentuan sholat 5 waktu sholat fardu diimbangi kali sholat sunnah qobliyah ba'diyah. Gusti Allah menentukan syariat wajib nglakoni haji diimbangi dengan sunnah umroh. Ketika Allah memberikan ketentuan wajib nglakoni zakat, maka Allah ngimbangi menika kalian kula jenengan nglakoni sunnah nggih niku sunnah sedekah. Semanten ugi puasa. Ketika Allah memberikan kewajiban syariat nglakoni puasa, maka diimbangi dengan nglakoni salat sunnah tarawih. Saking pentingnya kula jenengan sedaya ngimbangi puasa nggone nglakoni salat sunnah tarawih, sampai teng Duratun Nasihin yakhruju al mu'minu min dzambihi kayaumi waladathu ummuhu. Sapa wonge nglakoni salat sunnah tarawih malam pertama Ramadan, amangka wong kuwi mau
dosane bakal dikeluaraken saking badane kaya dene bayi nembe lahir saking gua garbane ibu. Amin Allahumma amin. Pantesan wingi bapake bar salat raweh metu ka masjid petatang peteteng. Bayi nembe lahir coy. Dari kejadian ini, kasus ini akhirnya dipun telusuri niku kitab Duratun Nasihin. Memang maaf, salah satu kelemahan kitab Duratun Nasihin niku ada beberapa hadis ingkang boten nyebataken sanadnya. Utawi sampai wonten diindikasi ada beberapa hadis ingkang dhaif, bahkan malah wonten hadis palsu. Sampai-sampai niki hadis keutamaane salat tarawih mawon diindikasi ada kepalsuan. Saumpamine kok memang niku adalah hadis palsu, tapi ternyata tenggene Duratun Nasihin fadilahnya salat tarawih niki mampu meningkatkan semangat masyarakat nglakoni salat tarawih. Karena ternyata teng masjid mbuh desa mbuh kota, musola nang kampung entah perkotaan, semakin tenggene Ramadan pertengahan bahkan nanti akhir salat tarawih niku mulai berkurang. Maju sih maju, tapi maju dok jamaah niki berkurang. Maka dengan adanya tenggene kitab Duratun Nasihin beberapa fadilah kemuliaan salat sunah tarawih niki gugah masyarakat ken semangat nglakoni salat sunah tarawih. Maka yang 20 rakaat nggih bener, sing pinten 10 8 sing 8 rakaat nggih bener. Kula panjenengan sedaya mboten usah mawi dadak mempermasalahkan. Yang sampai detik hari ini 20 rakaat karo 8 rakaat salat tarawih masih dipermasalahkan kun wong kurang pegawean. Wong kurang pegawean. Karena tenggene zamane sahabat, ketika sahabat Umar bin Khattab ngelakoni sholat sunah tarawih ke masjid 8 rakaat, kemudian jur dilanjut malih 4 rakaat tenggene ngomah, menikot dileresaken, dibetulkan, jeung Nabi tidak menyalahkan. Sampai Abu Bakar ngelakoni sholat sunah tarawih teng masjid sekalian nganti 20 rakaat nggih dibeneraken. Kanjeng Nabi tidak menyalahkan, dengan Kanjeng Nabi tetap mendel. Berarti sing 8 rakaat bener. Sing 8 rakaat ya bener, sing 20 rakaat nggih bener. Ora usah mawi dipermasalahkan, karena memang Purbalingga kali gondang keluarga besar Nahdlatul Ulama ya dulure nyong kabeh, wonten Muhammadiyah yo ayu sing padha guyub rukun. Setuju? Sepakat? Cocok? Ngajine sampai sahur sepakat? Nyong ketakon karo Nurai disit. Dan niki nek sahur berjamaah. Lah niku kinten-kinten prasmanane siap napa mboten? Nah, gue tok kan sing dadi pertingi ini. Langsung Nurai pucet. Sallu ala Nabi Muhammad. Kembali malih, kula telusuri saking keterangan yakhruju al mu'minu min dzambihi kayaumi waladathu ummuhu. Wong sing lakoni salat tarawih malam pertama niku ditokaken sedaya dosa-dosane kaya dene bayi nembe lahir saking kandungan sang ibu, guys. Niki kan wow banget begitu. Wow, niku nglakoni salat sunah kok nganti pahalane kaya dene bayi nembe lahir saking kandungan ibu plus dosa-dosane ditokna kabeh. Tapi kita telusuri, nek pancen nglakoni salat sunah tarawih malam pertama kaya dene bayi nembe lahir, kita pelajari. Jebule bayi nembe lahir niku lambungnya cara Cilapar apa ya? What? Telih. Pitik banget telih ya.
dasar nemen yang ngetelit. Tapi ya bingung sih ya nek bahasa Indonesia kan lambung. Lambung kan teng jero weteng. Lah berarti ya bener ya angger lambung bahasa Jawane ku telit. Lambunge bayi niku gedene ora nganti segede dir. Dir niku kelereng. Kelereng iki cara mriki. Kelereng dir. Anak telih, anak dir. Ternyata lambunge bayi niku gedene wong segede dir. Berarti kan cilik banget. Artinya kita wis nglakoni puasa, bahkan nglakoni sholat sunnah tarawih, maka teliyeh lambungnya kita, nafsunya kita niki kan dikontrol. Kon aja nganti gedene ngungkuli gedene kelereng. Berarti nafsu kita kudu dijaga kaya dene bayi nembe lahir. Mulane bayi nembe lahir karena lambungnya cilik mung segede dir, maka makannya terjaga. Ngene mangan konsisten. Maunya hanya minum ASI, minum susu maka bersih. Karena saking bersih lambungnya, saking bersih perutnya untuk mengonsumsi daharan, nganti bayi ambune keringet be ngangeni. Ilare bayi be ambune wangi. Karena bayi ini untuk dahar bersih dan konsisten, nafsunya terjaga, mulane bayi niku ilerebe mambune wangi, keringete be ngangeni. Sampai-sampai bayi niku mboten pernah bersifat sirik iri dengki pamer sombong. Jenengan tumon anak bayi siji ngrasani bayi liyane. Nah, kayak bayi kaplak. Cari bayi kaplak. Nggak niku Pak sing dimaksud kaya dene bayi nembe lahir. Karena gene belajar nembe arepan belajar ngomong, berarti kan saking hati-hatine. Lah kita sing wis pinter ngomong, berarti nek pancen bapake mangke niki protes, ya ora ngrasani tanggane bisa ngomong be urung. Maka sing dimaksud kita kaya dene bayi nembe lahir, berarti kita mampu saged jaga lisan. Wis bisa ngomong tapi kon kaya dene bayi nembe lahir, berarti ngomongnya kon dipilih. Ora bisa ngomong sing apik berarti kon meneng. Niki sing dimaksud kon kaya dene bayi nembe lahir. Maka fadilah luar biasa. Nggih monggo tenggene 10 hari malam terakhir tenggene Ramadan, mari kita hidupkan untuk kita panjenengan sedaya tercipta dadi la'allakum tattaqun, wong-wong sing takwa dumateng Gusti. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, alhamdulillah niki pancing ngajine jatah sampai berapa jam niki moderator? Sampai Pak mboten kula namung talet berapa jam niki? 90 menit. Nggih tausiah 90 menit. Nggih niki bisane anak sofa satu set. Niki kita bukan untuk membangun keluarga. Mboten, tapi niki karena ada sesi pertanyaan nanti di akhir yang sudah disiapkan dari panitia. Kula nggih niki nembe pengajian mandan riweh kaya nang TV. Yakin wong Cilak Bartok pada kating merenang. Ya ora apa-apa. Niki kula namung badhe nyingkat sepindah mangke niki walaupun diparingi jatah 90 menit tetap makai kula lanjutaken tausiah. Yang pertama bahas makin niki Ramadan sekedik. Yang kedua badhe bahas masalah peresmian masjid. Alhamdulillah kangge informasi kita bersyukur tadi sekitar jam 1 siang Ibu Bupati Kabupaten Purbalingga panjenenganipun Ibu Diah Tiwi wis ngono bupatine sampean nomor apal ora apa-apa bupatine sampean iki kecuali Pak Haji Ediono yang hafal banget. Iya, maksudnya hafal karena beliau kepanggih kali kulo kawit kulo SMP kelas 3 guys. Kulo ngaji teng
Kali Gondang, kula SMP niki kula pun ngaji teng Kali Gondang. Nek jenengan tesih kengetan teng SD Negeri 2 Sela Negara. SD 1. Oh iya SD 1 niku sing ngundang panitiane melatang mriki alhamdulillah matur sembah suwun, Mbah. Ade kesupen asmane tapi kula paham pasuryane. Nggih, kesupen asmane tapi ora kelalen amplope. Dados kepanggih kali beliau mawon kawit kula SMP alhamdulillah setiap kula ngaji teng daerah Kali Gondang khususnya niku pasti beliau rawuh. Kenapa Pak Haji Ediono setiap kula ngaji teng Kali Gondang rawuh? Karena mriki adalah dapilnya. Dados rawuh. Ya karo golet piting. Saya ingin Pak Haji. Nah ya kalau seneng guyonan, tapi hari ini agak ada yang beda. Nek Pak Haji Adiono biasane rawuh niku ngagem celana katokan, seniki sarungan persis kayak pengantin sunat. Dan saya niki termasuk iklan lho niki Pak Haji Adiono. Iklan kados niki mon sudah melambungkan nama karena akhirnya masyarakat iku nginget-nginget mon Pak Haji Adiono. Dados ngenjang wis dadi saniki pun wakil ketua DPRD ngenjang dados ketua DPRD mandi ngesuk mbok becere sapa dadi Bupati Purbalingga. Amin Allahumma. Amin. Mending sing ikhlas sampean. Kita akan ngomong babake matur banser ala wingi nyongor be ora liwuran. Ora diwur-wuran Purbalingga dalane alus kabeh masyarakatnya makmur Purbalingga luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat pemerintah Purbalingga. Nganti kana gunung kasing tumpeng dia nyong kana ke udo Karanggayan iki Kebumen. Pokoknya sungari mana sing Pantung Jenderal Sudirman apa nggih? Rembang. Nanti puncit gunung kana bedalane alus kabeh. Moga-moga sealus rezekine jenengan Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken tangene surat At-Taubah ayat 18 innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yahsya illallah. Wong sing memakmurkan masjid adalah orang yang beriman dumateng Gusti Allah, iman karo dina akhir, nglakoni salat, menunaikan zakat, dan yang terpenting walam yahsya dumateng Gusti Allah. Maka dari surat At-Taubah ayat 18 niki dipun tarik kesimpulan bahwa orang yang memakmurkan masjid ini dibagi dua. Gene memakmurkan dengan cara membangun, dan yang kedua memakmurkan dengan cara mengisinya. Memakmurkan dengan cara membangun, sing kagungan duit mewakafkan tanahnya, sing kagungan arto estes bantu bangun pembangunan masjid karo duwite tumbas materiale. Sing urun 10.000, sing urun 50, sing urun 100, sing urun jutaan, sesuai dengan kemampuan silahkan. Sesuai dengan kemampuan. Bu, maka bangun masjid sing dadi banyak, endoke ya segede endok banyak. Sing dadi bebek, endoke ya segede endok bebek. Sing dadi ayam, endoke ya segede endok ayam. Sing dadi manuk dara, endoke ya segede endok manuk dara. Sing dadi manuk emprit, ya ora usah memaksakan endoke segede endok banyak. Ya meles nanti dobolen. Loh, Allah niku nggak suka kepada orang yang melampaui batas memaksakan kehendak. Sedekah pun ya sing pantes kemawon sesuai dengan kemampuan, jangan sampai memaksakan kehendak. Malah nanti dijelaskan sedekah seorang suami yang terbaik sebelum sedekah ke masjid adalah mengsedekahi istrinya sendiri. Dengan cara saben isuk arep mangkat kerja, bapake maringi sedekahan, kecup kening istri 3 kali. Ping 3. Itu jenenge sedekah suami kepada istri.
Wis tahu apa urung, wis tahu apa urung. Kuning guyu rasa nyek sampean. Cuma nyong jomblo urung bojo. Kuning guyu segelem-gelem. Jenengan tidak boleh ketawa atas kesengsaraan jomblo. Niku jeneng wong dolim. Boten, tenang saja. Kula diguyu merga urung bojo ora apa-apa. Ketimbang anu malah wis duwe bojo, isine malah sekarepe dhewek, malah niku ya dolim juga. Mulane kula nganti seprene urung duwe bojo, anu urung kepingin. Ya normal waras ngarang sampeyan. Cuma urung kepingin sepisane si ngaji si tangalung teng pesantren si mondok juga. Yang kedua kula nggih si sekolah urung lulus S2 kan urung daftar. Nembe lulus S1 nya nembe arep daftar mon dereng wonten kesempatan. Ya ora apa-apa dadakan cerita. Lah wis tau be urung dadakan cerita. Ya pe cerita mati kudu mati dhisik kan ora. Masih gane cerita ngecut kening suami kudu ngapa kepriye ngene ngomong dadi angel. Pancen wong bojo kang diceritaken ora usah ikut campur Pak Banser. Ngawal gali ngawal. Dadakan julid. Sallallahu Nabi Muhammad. Kayaknya kurang ngerti tok karo sing padha ndek bojo. Sedekah suami yang terbaik adalah ketika mau berangkat kerja kecup kening istri 3 kali. Niku sedekah yang terbaik. Lah kok bapake badhe tindak isuk burung maringi kecupan ke kening istri, ya ibune sing eling napa sedekah. Dalam iya arep tindak kari kantor Kuala Lumpur. Jora apa-apa. Pancen kantore bojone jenengan karo kantore Pak Kajediono ya mendem beda. Ya ora apa-apa wis diwakili iki. Jenenge DPR kan wakil rakyat nggih Bu. Yang wingi krungu ya Bu. Ordene DPR RI kuwi entuk nganti triliunan. Jenengan wis pernah nyicipi korden rega semiliar apa urung? Ora usah, wis diwakili iki. Nah ya wakil rakyat arep nyicipi duit triliunan wis men wakil rakyat disit dhewe keri-kerian ora apa-apa. Kowe Pak Haji, tanggung jawab dadi DPR kowe berat. Kowe iku kok nyorong maning. Ya muga-muga sing amanah, amin Allahumma. Sedekah yang terbaik niku ya sesuai dengan kemampuan. Sampai Siti Aisyah radhiyallahu anha mengatakan kepada Nabi, "Ya Rasul, amal nopo sing paling ditresnani oleh Gusti Allah?" Gene kunjeng Nabi mangsuli, amalan sing paling ditresnani walaupun setitik tapi sing penting konsisten. Walaupun setitik sing penting terus menerus. Maka sing duwe duit bangun masjid karo duwite. Ora duwe duit karo tenagane, melu rawangi numpuk bata pangaduk semen. Duit ora duwe tenaga ra kuat. Ana pembangunan Masjid Al Mubarakah bisane melu rewangi apa? Urun pikiran, ide sing cemerlang. Nun sewu Pak Kiai, bukan kula niki nggurone tapi namung urun mawon. Niki masjid, arane masjid niku pintunya kudu diatur. Harus ada pintu khusus kangge imam lan wonten pintu kangge jamaah sing padha salat. Soale nek sampai kula panjenengan sedaya jamaah antuke mlebet pintu niku kok nganti salah, amangka niku dereng diwastani jamaah salat. Contoh imame kok sampai mlebete tenggene pintune jamaah. Niku berarti wis termasuk nderek jamaah bukan dadi imamnya. Mulane nek masjid mien niku wonten lawang khusus kangge imam. Sakniki kan mboten disamaratakan atas niku. Mula sakjane bangun masjid niku sembarangan, harus ada yang urun pikiran. Yang kedua, bangun masjid niku kudu dipun perhatikaken harus ada terasnya.
niki leres niki ada serambiknya. Mula tenggene kitab Azkarun Nawawi dipun jelasaken sing sapa wonge mlebet ana ing masjid kok sampai ngobrol-ngobrol babagan duniawi, maka wong kuwi mau selama 40 ngibadahe ora ditampak nang Gusti Allah. Nauzubillahi min. Tapi keterangane niku namung 40. Ning entah 40 hari, 40 bulan ataupun 40 tahun, jangankan yang 40 hari. Wong kita ngibadah sedina kok nganti ora ditampak karo Gusti Allah wis kelabakan kepikiran mawon. Lah kok sampai 40 hari utawi 40 bulan ataupun 40 tahun mung gara-gara ngobrol-ngobrol babagan duniawi teng masjid sampai 40 ngibadah ora ditampak. Nauzubillahi min. Kadang-kadang wong wadon bar salat kan lutik sebelah. Yuk wingi sing mulih arisan sapa? Niku secara tidak langsung sudah ngobrol babagan duniawi. Maka kenapa masjid surau, musola langgar teng tanah Jawa niku kawit zamane para wali niku dicipta ada serambiknya. Malah terkadang tenggene masjid-masjid agung peninggalan zaman sengien antara ruang di dalam masjid dan ruang serambi niku malah luwih ambak serambiknya. Gini ku kangge mengantisipasi nek ngobrol-ngobrol niku mboten langsung di dalam masjid tapi di serambiknya. Contoh tiang musyawarah harapan ngontenaken pengajian. Nek ngobrol-ngobrolnya di dalam masjid niku kirang etis. Soalnya jenenge sekretaris mesti laporan, bendahara maringi laporan. Pak Kiai, Pak Lurah, niki untuk pengajian besok ngontenaken undangan kangge mumpuni. Ternyata kita sudah siap dana sebesar 40 juta. Umpamane 40 juta ini kangge tarupnya layos tradak karena niki Ramadan ternyata musim udan, jadi tradake kudu ambak. Kita sudah siap kangge tradake regas 9.500.000 umpamane. Karena 9.500.000 niki wis termasuk kali backgroundnya. Dan niki saking background netok nganti lampu sokle plus karo anak kainnya niki njaluk 2.500.000. Lajeng sampai penataan kembang nganti karpet merah barangan goket moke mumpuni. Sampai niki wonten banner mawon niki nyuwun 1.500.000. Dadi kabeh wonten di total 9.500.000. Yang kedua, lajeng wonten dokumentasi kita ngundang tukang syuting tapi bukan YouTuber. Kita ngundangi tukang syuting bukan YouTuber, tukang syutingnya niki njaluk 2.350.000. Umpamane. Lajeng snacknya insya Allah tidak usah nanging dadak neger snack karena snack sudah dari ibu-ibu muslimah dan ibu-ibu PKK niki badhe urunan masing-masing ikhlas. Lajeng saking sound sistemnya bene mandan genah njaluk 3.450.000. Terus saking kosidae vokalis loro tukang orgene siji njaluk 4.700.000. Nah, dados niki pun di total kabeh. Oh ya siji kurang anu amplope mumpuni urung. Niku kan wis termasuk cerita babagan duniawi. Pramila kenapa kok ada serambik di dalam di luar masjid niki dalam rangka mengantisipasi hal-hal ketika kita ngobrol kok niku teng teras masjid mboten di dalam masjid. Yang maaf nun sewu nek seniki masjid niku mboten nonton terase Pak. Kadang kan nonton acara buka bersama. Lah buka bersama kok sampai makan-makan di dalam masjid. Jane niki nyalai adab Pak. Niku nyalai adab. Mula nek kula pengajian diundang kali muslimat fatayat niku bukan kula mboten purun. Terkadang fatayat muslimat niku ngarah mandan enteng biayane orang tradak-tradakan nang jero masjid. Kula nggih purun, cuma nek teng lebete masjid khawatirnya kita ngobrol-ngobrol babagan dunia ini sampai ngalor ngidul niku teng lebete masjid, maka kita mengantisipasi. Mulane mlebet masjid mawon wonten adabnya. Di antaranya tenggene nasaihul ibad, kula panjenengan sedaya mlebet masjid niku dianjurkan melaksanakan sholat sunnah. Sholat sunnah apa Bu? Nah, leres. Wonten inggene masjid kok kelalen mboten salat
tahiyatul masjid amangka saged diganti karo maca baqiyatus sholihah. Soalnya ngeten terkadang mumpuni nyong kan mau ngarep sekedar fatayatan ngaji rutinan kelalen kula mboten wudu dados kula niki mboten melaksanakan tahiyatul masjid kepripun nggih mboten napa-napa karena memang orang gawa wudu. Tapi ketika kok kesupen mboten wudu mpun kadung mlebet teng masjid amangka saged membaca baqiyatus sholihah ping sekawan. Napa niku baqiyatus sholihah? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Niku diwastani baqiyatus sholihah. Dados nek lagi mlebet masjid kesupen boten wudu, boten melaksanakan tahiyatul masjid, boten napa-napa, ning saged diganti-ganti maca baqiyatus sholihah ping pinten? Ping sekawan. Lan sing sapa wonge tesi tenggene kitab Azkarun Nawawi. Mlebet masjid kok sampai kelangan sesuatu njur malah digoleki. Justru sampai kapanpun kuwi barang ora bakal ketemu. Contoh kelangan anting-anting telebet ke masjid, kengetan niku ilangnya ke masjid, amangka diikhlaskan saja, nggak usah maling dadak digoleti, karpete dibuka, Quran itu selembar goleti, nanti podium dikubok, kecuali wonten sing nemu, monggo silahkan disampaikan. Tapi nek sampai digoleti, malah justru sampai kapanpun niku barang boten bakal balik. Ya seniki malah kadang diumuman nang masjid. Pengumuman ternyata panjenenganipun Bapak Haji Sambudi niki kehilangan sandalnya separuh. Sandal separuh ki bentuknya kayak apa? Maka sapa wonge sing gawa bali sandale Pak Haji Sambudi ora dibalik oh kualat sampean. Umpamane malah terkadang seniki wonten netwa masjid niku digunakan ndak semestinya niku ya mboten pas kalian adabipun. Maka yang ketiga sapa wonge mlebet ana ing masjid kudu njaga adabe. Ndak boleh ngobrol-ngobrol babagan duniawi. Yang kedua geniku kehilangan sesuatu boten pareng dipadosi. Dan yang ketiga adab teng sak lebeting masjid geniku kula panjenengan sedaya kudu harus jaga adab. Maaf nggak boleh itu sembarangan. Maaf niki tadi boten cerita jorok sih niki ning kadang ngono bar wudu umpamane nganti ngeriak malah barengan nganti ngono iki sampai nganggo kol-kolah boleh riak ya Allah ya Rabbah. Niki kudu diperhatikan. Dados ndak boleh sembarangan kita idu non sewu buang riak tenggene masjid. Baik niku teng temboke utawi teng jawine niku ndak boleh karena niku non sewu maaf suatu penghinaan tenggene tempat ibadah. Dados mari kita jaga adab kula panjenengan sedaya supados wis dibangun masjide kantun dimakmuraken. Wis bangun karo duit tenagane, ya wis karo urun pikirane, urun karo dongane, maka kantun memakmurkan masjid. Bangun masjid gampil, bangun mushola kecil. Karena wong cilapar, wonge sugih-sugih. Allahumma. Tapi memakmurkan masjid ini yang masih jadi PR kita bersama. Pramila kula panjenengan sedaya wonten inggene pengosan dalu menika masjidnya sudah terbangun, mari kantun memakmurkan dengan cara kula panjenengan sedaya menjaga ojo nembang-nembang tenggene masjid niki termasuk adab. Apa malih mangkat ka masjid nggawa HP. HP-ne mboten disailen ana sing telepon jebule nang daderinge dangdut koplo. Iki yang dimaksud nyanyi-nyanyi nembang-nembang tenggene masjid nyuara babagan duniawi, kecuali sholawatan, puji-pujian, tibaan marhabanan mahalul qiyam silahkan, malah justru tenggene masjid dianjurkan.
Tapi yang dilarang adalah nembang babagan duniawi niku yang tidak diperbolehkan. Rami alhamdulillah masjidnya sampun dados, mudah-mudahan boten namung sekedar masjid mon sing mewah, tapi insyaallah jamaah sing kathah njur sing istiqomah. Amin Allahumma. Iki pun 90 menit. Oh dereng 90 menit. Ya wis lanjut maning. 90 menitnya suwe temen rasa-rasaku. Dilanjut lagi. Ya sale wawan kawi tahu bapaknya manggut-manggut. Pancen nek cerita bab Ramadan, cerita bab masjid dan lain sebagainya, niki komunikasinya hanya sekedar kayak kuwi ya. Malah nasi manggut tapi orang balik. Saking pahamnya nganti nggone manggut orang balik set. Yang ngapurane iki anak kewan saking ngarsane Gusti Allah diparingi kelebihan saged njagong karo turu. Anak kewan maaf niki diparingi kelebihan bisa njagong karo turu. Kewan apa niku nun sewu? Kewan kirdun. What is a kirdun? Maaf, kirdun is a ketek, you know. Dados ketek niku kewan sing bisa njagong karo turu. Yo kurang ngerti tok. Lah ngapain jenengan tersinggung? Saya hanya mengantisipasi jangan sampai Anda njagong karo turu. Kurang antisipasi tok, orang ngarani ora. Jenengan pe sing suudon ngarono. Sallu ala Nabi Muhammad. Kita tenggene 10 malam akhir teng Ramadan niki ken sami menghidupkan malam-malam 10 malam terakhir Ramadan. Pramila tenggene nuzulul Quran kita memperingati ini 17 Ramadan tidak hanya sekedar seremonial. Nganti-nganti wonten sing jelasaken ngarani nuzulul Quran ki salah. Sing bener inzalul Quran, tanzilul Quran dan lain sebagainya niku ndak masalah. Bu niku tanzilul Quran ataupun inzalul Quran ataupun secara umum kita kenal nuzulul Quran niku bener kabeh. Tapi ternyata antuke memperingati nuzulul Quran jangan hanya sekedar seremonial, adat kebiasaan tahunan, tradisi tahunan. Tapi nuzulul Quran kita peringati supaya kita niki mampu membaca. Saking ayat yang datang saja pertama tenggene ulang Ramadan, geniku adalah surat Iqra sing kita biasa maca. Bu, Assalamualaikum. Wong desa ngucape surat Iqra. Adalah surat Al-Alaq ning gone Mas Tani surat Iqra. Ya ora apa-apa, bener. Apa yang kita baca? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Antuke maca dengan nyebut asmane Gusti Allah ingkang Maha Pencipta. Iqra wa rabbukal akram. Bener apa ora kene? Andel jane salah, tapi kan jeneng mulai manggut kan orang balik. Kudune pancen oleh ceramah orang ngadeg ben ra kelaklen. Saking surate mawon Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Kan iki ngene nyebut salah. Tapi jenengan kan meneng bae. Ya sing diarani miki manggut orang balik. Gone nyebut asmane Gusti Allah khalaqal insana min 'alaq. Ternyata Gusti Allah ingkang Maha Pencipta nyipta menungso niki saking segumpal darah. Berarti kita asal mulane segumpal darah. Segumpal kuwi bahasa Cilacap sepetutukan you know. Kang asale sepetutukane getih kok bisa jadi menungso ayu-ayu ganteng-ganteng kayak piyayi Cilapar. Cilapar. Bener? Kayak piyayi Cilapar. Loh niki kan ayate Gusti Allah. Maka ayatnya Allah ada yang tersurat dan ada yang tersirat.
sing tersurat geniku 114 surat tenggene mushaf Al-Quran, dan ayat yang tersirat geniku alam semesta lingkungan di sekitar kita niku yo ayate Gusti Allah wajib dibaca. Gone maca bismi rabbikal ladzi, gone maca karo nyebut asmane Gusti Allah. Contoh nyebut asmane Gusti Allah, maca ayat kanthi nyebut asmane Gusti Allah. Anak kewan jenenge tengu, bapake pirsa ngertos tengu. Tengu niku sedulure kami tetep, Pak. Lah nu tengu kewan semena cilike kon duwe anak. Sepira gede bekakase jajar. Langgar anak tengu nganti manaku mana, berarti kan anak tengu lanang anak tengu wadon. Nek bisa meteng gue tengu, berarti maaf ya nama tane, anak nun sewu cangkeme, anak wetenge, anak rahime, malah mungkin ya anak bisa tengu selingkuh barangan. Ini telu anak tengu lanang tengu wadon. Nanti anak kamu bisa meteng deh, anak kamu selingkuh. Lah nanti tengu kewan semena cilike bisa meteng duwe anak. Keserumit itu, sedetail itu Gusti Allah nggone nyita. Nek dudu Gusti Allah, lho sapa sih bisa nyita model kados niku? Niki sing dimaksud nggone maca ayate Gusti Allah niku bismi rabbikal ladzi khalaq. Berarti nggone maca ayate Gusti Allah ya nyebut asmane Gusti Allah. Wong maca Quran sahuruf mawon dadi pahala. Sampai-sampai kok mampu membaca dan mampu mengamalkan niki titel-titel malih ganjarane. Bahkan sing tersurat ya diwaca, yang tersirat pun saged diwaca. Pramila kula panjenengan sedaya memperingati nuzulul Quran, bahkan tenggene 10 malam terakhir tenggene Ramadan niki kita menghidupkan malamnya dengan maca Al-Quran. Wis diwaca surate, yo diwaca ayate ben diangkat derajate oleh Gusti Allah. Amin Allahumma. Lho Nabi Sulaiman saged diangkat raja mulya kalian Gusti Allah, kan mampu maca ayate Gusti Allah. Ing atase kewan semut namanya ana duwe ratu. Ratune semut jenenge Jirisan. Ternyata ratu Jirisan niki lagi konvoi berbaris melaku teng jalur lintasane, ternyata meriksani dari kejauhan onten Nabi Sulaiman kali rombongan pasukan kudanya arep liwat melintasi dalane semut. Akhirnya ratu semut bilang kepada pasukan, ya ayuhan namlut, semut-semut sekalian, khulu masakinatun, mlebu aring jero rong apa ya jare ya, rong, yes, leng, yes it's true, leng, rong leng. Warna-warna banget bahasanya Cilapar nih. Khulu masakinatun, mlebu aring jero leng. Akhirnya pasukan semut balik tanya, "Unten napa ratu? Deneng kita wis kadung mlaku malah kok mlebu maning." Soale Sulaiman arep liwat. Sulaiman ora weruh anak kita lagi mlaku, kita kewan cilik. Nek kita ora cepet-cepet mlebari ngeleng, nyengko kita dadi rempeyek. Remuk didek-dek karo pasukane Sulaiman. Sulaiman gawa pasukan jaran. Akhirnya bareng semut iki arep balik karing jero leng, karena Nabi Sulaiman pikantuk wahyu saking ngarsane Gusti Allah berupa iso komunikasi karo kewan. Krungu ratu semut bilang begitu sama masyarakat, Nabi Sulaiman niku senyum tapi karo tersinggung, mesem tapi karo pekewu tersinggung ya apa ya jadinya, sebagai tersinggung. Senyume karena geget kemekelan anak semut memikir keselamatan warganya, tersinggungi karena Nabi Sulaiman menika
mikir masa nyong ngatasi menungsa malah ora bisa nyelamat pasukanku, ora bisa makmuraken masyarakatnya aku, masa nyong kalah karo semut. Tersinggung Nabi Sulaiman. Akhirnya Nabi Sulaiman memberikan instruksi karo pasukan jaran, jaran, kita jangan lewat jalur sini, kita harus balik arah, kita putar haluan karena ada pasukan semut lagi konvoy. Langsung niku jarane ngeri mendadak maksresep, langsung muter balik pindah haluan. Lah Ratu Semut batin lah, nyong arep balik malah kedisitan. Lagi kok malah Sulaiman rasida liwat. Berarti Sulaiman orang mung sekedar raja, tapi ternyata Sulaiman adalah betul-betul nabine Gusti Allah. Ya wis, kula nazar ya Allah, labade ngucapaken terima kasih, labade sowan tenggene kerajaane Nabi Sulaiman. Temenan ratune semut dewekan piyambakan tindak tenggene kerajaan Nabi Sulaiman dengan membawa hadiah sebutir gula pasir. Yang kepreman yang masakun gawa gula seprapat, yang boleh nyangking semut gedene sepira, betulnya namung sebutir. Tapi mandan kuatir, kinyong gawa gula pasir sebutir, nyong tekane ditampa pora ya Nabi Sulaiman. Tapi karena wis nazar, akhirnya tetep niku Ratu Semut dugi teng kerajaan. Ternyata langsung dibuka lawange, disambut langsung kali Nabi Sulaiman. Merhaban ya batirku, ya kancaku, ya temanku. Ternyata semutnya kaget. Nyong, diarani batir Sulaiman guys. Rasa bangga terharu dengan gagahnya pede kan gawa sebutir gula pasir. Karo ketentotan. Sebutir orangnya pada abot, ketentotan karo gawa sebutir gula pasir, dipersilahkan masuk. Dan ternyata semut niki memberikan isyarat, yeniku kepingin menek aring badani Nabi Sulaiman, dipersilahkan menek manjat, bareng manjat tekan dhuwur. Ternyata sing dituju niku adalah non sewu bagian wajahnya Nabi Sulaiman, terutama sing dituju niku adalah mulut latine Nabi Sulaiman. Kenapa? Karena Ratu Jirisan, Ratu Semut badhe nguntalaken sebutir gula pasir. Nabi Sulaiman paham, akhirnya Nabi Sulaiman terus manga irate karo milik. Ya rasa manga karo milik barangan sampean. Terhipnotis dadi milu manga karo milik. Sing manga milik Nabi Sulaiman. Bareng pun nun sewu manga kali melit langsung sebutir gula pasir diuntalaken tenggene nun sewu latine Nabi Sulaiman. Teng Nabi Sulaiman terus diemut. Sing diemut gula pasir udah semute. Bareng diemut tapi Nabi Sulaiman karo nangis langsung. Ya Allah, ingatase semut be ngerti carane berterima kasih. Ya mosok aku ki menungso malah sombong urip nang alam dunya aja nanti nyong dadi menungsa sing sombong. Kudu gede syukure karo Gusti Allah. Nabi Sulaiman mampu dados raja karena mampu maca ayat Gusti Allah. Nah ternyata benten kali Ratu Bilqis yang datang dengan membawa emas dibungkus pakai parsel dipitani sampai dilebetakan tenggane kereta kencana. Ternyata kanggo hadiah Nabi Sulaiman tapi go ngetes. Nek sampai terheran-heran berarti Sulaiman adalah sekedar raja, tapi nek diparingi hadiah emas sekereta kencana ora gumun, berarti Nabi temenanan. Tapi karena Nabi Sulaiman sudah tahu maksud tujuannya Ratu Bilqis datang arep ngetes, akhirnya Nabi Sulaiman perintah kali anak buahnya, tolong ke gedogan jaranku, gedogan we kandangku, tolong ke kandange jaranku gawekna sekang emas, disiapakan emas bahan dasarnya didamel kangge damel gedogan jaran kandange Nabi Sulaiman, kandange Nabi Sulaiman, kandang jarane Nabi Sulaiman. Dan ternyata sampai tekele barang keramik terbuat dari emas, nganti tong sampah pun dibuat saking emas.
Akhirnya Ratu Bilqis dugi teng kerajaan Nabi Sulaiman ditakoni arep ngapa sampean tekan ngene niki Raja Sulaiman kula beto hadiah kangge jenengan bareng ditiliki Nabi Sulaiman takon malih lagi emas nganti dibungkus dipitan iki nggo ngapa lho niki kemuliaan kangge panjenengan kehormatan kangge panjenengan niki kula hadiahi emas wala Bilqis tolong we tiliki gedogan jaran kandang inyong gedogan jaran kandang inyong salah mana yang ngomong tiliki ke kandang jaranku bareng ditiliki kaget Ratu Bilqis nanti gedogan jaran terbuat dari emas nanti keramik ya emas sampai deleng tong sampah digawe saking emas kaget Ratu Bilqis nang Ratu Bilqis emas nanti dibungkus dipitani nggo sugih nggo dunyane lah nang Nabi Sulaiman kok nganti emas nggo gawe kandang jaran tekan nilik yen tong sampah dari emas akhirnya Ratu Bilqis kelenger bisane kelenger kaget nang Ratu Bilqis emas nggo dunya tapi teng Nabi Sulaiman malah nggo tong sampah artinya ketika didatangi oleh semut teng Nabi Sulaiman diterima dengan baik tapi wonten Ratu Bilqis yang mau pamer dunyane Nabi Sulaiman ditolak mentah-mentah berarti mampu maca ayat Gusti Allah kadang kita duwe 30 juta duwe sombong mlaku petatang keteten nanti ngomong tetanggane ya Allah yunu nanti bingung arep ngelengi nang endi ya gitu dong nanti dikondok-kondok masjid bingung pun ngelengi nang endi malah kayak akhirnya anak nyong jadi akhirnya ngeduk lemah khawatir soalnya siki maling pirang-pirang tuyul pirang-pirang soalnya nyong bisa maca ayat Gusti Allah wingi ana tanggane nyong kekelangan duit lah kayak tangga sebelah wong kerja ora kok sugih dunyane pirang-pirang ya main perbaik udah mlaku mesti karo gendong tangan jadi ki maca ayat Gusti Allah wis soalnya nyong ki ngomong temenanan weruh kayak sering angger mlaku mesti gendong tangan wingi ana sing kecekel jere mlayune ringana jere maca ayat Gusti Allah bukan itu bukan maca ayat Gusti Allah niku wis suudzon plus fitnah barangan sing dimaksud maca ayat Gusti Allah bismi rabbikal ladzi khalaq dengan membaca nyebut asmane Gusti Allah ingkang Maha Pencipta makan duit 30 juta aja nyepelekna duit 5.000 bisa diarani 30 juta maun anak genepan kang 5.000 yang boten parang nyepelekaken barang sepele wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Jadi menungsa saja nyepelekna barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Alhamdulillah 5.000, 10.000 sing urun tenaga, sing urun duite, sing urun pikirane ketone sepele tapi mampu bangun masjid wonten Al Mubarakah karena nggone dibangun atas nama keikhlasan sedoyo warga masyarakat Cilapar. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya luar biasa. Wis lebih sekang 90 menit niki kula nderek panitia ngendikane sudah ada beberapa pertanyaan yang mau disampaikan. Ning kula maringi syarat samangke sagede kula sak mampune kula anggenipun mangsuli antuk jawab lan tetep walaupun kula mangkin jawab pertanyaan doa kula sun saking tokoh ulama utawi masyayikh wonten ing tlatah Cilapar menika sumangga. Jadi kula kembalikan dumateng moderator silakan wonten pertanyaan saged disampaikan monggo. Oke, terima kasih kepada Ustazah Pungkuni Handayani. Diberi tepuk tangan sekali lagi dong buat Ustazah kita ini. Oke, ini masih semangat nggak Bu? Pak, masih semangat? Ngantuk nggak? Sama saya juga ngantuk. Oke, ini nanti setelah ini kita ada sesi tanya jawab. Tapi sebelum kita melanjutkan ke sesi tanya jawab, biar kita semua di sini nggak ngantuk, kita nanti ada hiburan dari Mindway Akustik. Ini mana Mindway Akustik? Oke, ini karena ustazahnya setelah ini juga nanti akan meluncur lagi ke Semarang, terus ke Magelang, jadi
Buat main way akustik kita skip dulu ya, karena kita akan langsung masuk ke sesi tanya jawab. Begitu ya Ustazah ya. Oke, ini sesi tanya jawab. Ya, ini karena pertanyaannya sudah ada di saya. Jadi kita oke, kita langsung saja ya Ustazah ya. Ya, karena ini untuk mempersingkat waktu, kita langsung saja. Pilihannya mumpuni ya Allah. Tidak ada namanya, tapi ya ini buat bapak atau ibu yang merasa bertanya, ini pertanyaannya cerdas sekali nih Ustazah. Pada saat itu Budi lagi membaca Al-Quran, tiba-tiba Budi kentut. Secara hukum Budi sudah batal. Nah, ini pertanyaannya, yang keluar itu kan dari dubur, tapi kenapa yang dibasuh muka, kedua tangan, dan yang lainnya? Itu pertanyaannya. Kan luar biasa sekali ini yang bertanya. Ini siapa ini yang bertanya? Oh, Mas. Oke, monggo Bu Ustazah, silakan dijawab. Pertanyaannya, kenapa sing kentut bolongan ngisor Yang dibasuh ya, yang dibasuh kenapa anggota berwudu yang lain? Niku ibarat kenang apa sing kencot wetenge tapi sing nguyah cangkeme. Sebenarnya niku pertanyaan yang memang tadi menggelitik dan masyarakat niku sering terjadi pertanyaan ngaten niku. Sengir sangat wekdal kula aliyah mohon sing kalih begitu sami pertanyaannya. Nang apa? Ketika batal wudhu umpamane gara-gara ngentut, sing ngentut bolongan ngisor nang apa sing dibasuh kok anggota badan yang lain. Akhirnya secara logika jawaban nun sewu, jawaban jelenehnya adalah jenengan sakit nun sewu, sakit netro, sakit meripat. Sing sakit mripate napa sing disuntik matane kan mboten. Sing sakit mripate sing disuntik bokonge. Sakjane niku adalah al-aslu lam yus'al. Ketika suatu perkara yang asal dipertanyakan, itu sakjane mboten nonton manfaate. Karena niku adalah syarat wudhu, memang adalah anggota bagian wudhu ingkang dipun basuh. Dan nun sewu bolongan ngisor niku tidak termasuk anggota badan ingkang dipun basuh. Maka tanggene kita sulamut taufik bahwa orang yang berhadas besar utawi orang yang dalam keadaan boten suci itu pertama tidak boleh melaksanakan sholat lansak piturute. Di antaranya yo sholat wajib tidak boleh, sholat sunnah nggih boten pareng, termasuk sujud boten pareng, sujud syukur, dan tidak boleh sujud tilawah karena keadaannya masih berhadas utawi boten suci keadaane. Pramila wonten wong sepak bola bal-balan ngegolna kemudian sujud syukur. Nek pancen keadaannya masih dalam suci, yang Mbak memang meyakini masih dalam keadaan suci tidak batal, maka sah untuk sujud syukur. Tapi kok menawi batal wudhunya, maka tidak boleh melaksanakan utawi boten sah nggone nglakoni sujud syukur. Maka orang yang berhadas niku tidak boleh melaksanakan sholat, baik sholat wajib, sholat sunnah, ataupun sujud tilawah, ataupun sujud syukur. Yang kedua, orang yang berhadas niku mboten pareng melaksanakan tawaf. Dan yang ketiga, orang yang berhadas niku mboten pareng maca ayat Al-Qur'an. Niki sing sering dipun pertanyakan kalian ibu-ibu, mumpuni menawi kula lagi datang bulan utawi lagi haid niki ulih maca Quran napa mboten. Maka kalau niatnya membaca, maka kok masih dalam keadaan haid, maka mboten pareng maca Al-Qur'an karena diniatkan membaca. Tapi masalah nyepeng Al-Qur'an utawi nyepeng mushafnya niki sing tesih tanggene beberapa ulama dados wonten perbedaan pendapat. Padahal tanggene Al-Qur'an sampun dipun jelasaken nyepeng mushaf Al-Qur'an menika dalam keadaan suci. Ternyata malaikat pun adalah tercipta, malaikat niku bentuknya suci.
Lah kita manusia berarti nyepenge Al-Qur'an mawon ya kudu dalam keadaan suci. Karena memang penjelasannya malaikat niku yang suci nyepeng Al-Qur'an. Maka malaikat tidak berwudu pun nggih boten napa-napa pun memang dasare suci. Maka kita menungso ketika badhe nyepeng mushafnya Al-Qur'an maka ya kudu suci. Apa meleh badhe maca Al-Qur'an. Baik niku tulisan non sewu tulisan kaligrafi ataupun tanggene HP nek diniatakan membaca maka harus dalam keadaan suci tidak berhadas. Apapun nyepeng mushaf Al-Qur'an menika diusahakan dalam keadaan suci kecuali darurat. Contoh wonten tiyang betul tumpukane Al-Qur'an ternyata pas jrenggulan dalan rusak Qur'ane niku njur dawah tiba. Umpamane kita sing meriksani sing weruh, maka harus cepat-cepat menika Al-Qur'an dipun pundhut, dipun selamatkan. Tapi nek kita dengan tujuan loh nyong wudu be urung, ora bisa ki nyentak wudu dhisik. Gugupun wudu nun sewu ketrindes kali mobil sing liyane arep liwat kan malah dados repot. Kecuali dalam keadaan darurat niku diperbolehkan nyepeng Al-Qur'an. Tapi menawi membaca berarti menika harus diusahakan dalam keadaan suci berwudu. Maka makin niki sing dipertanyakan adalah kecuali anak-anak kecil juga. Ketika anak-anak kecil umpamanya kadang kita lagi sholat Qur'annya teng sebelah meja ono bocah cilik dolanan Qur'an niku diperbolehkan. Karena bocah cilik yang belum usia balik menika ndak harus berwudu terlebih dahulu untuk nyepeng Al-Qur'an. Tetapi terkadang ono bocah cilik lagi dolanan Al-Qur'an. Ketika kita lagi sholat ya dicorakan non rumiyin, tapi saumpamane dolanan Al-Qur'an, maka kita orang tua yang memberikan pengarahan. Maka anak ketika belum usia balik diperbolehkan nyepeng Al-Qur'an utawi sekedar nyepeng ndak berwudu ndak apa karena belum balik. Yang dipertanyakan kenapa kok ketika nun sewu kentut batalaken wudu sing dibasuh bukan bolongan ngisor? Karena memang bolongan ngisor tidak termasuk dari anggota yang dibasuh ketika berwudu. Niku ngaten. Salah mugi-mugi saged jawab, saged memahamkan kali masyarakat. Ngaten. Ada berapa pertanyaan? Satu lagi. Oh, satu lagi. Oke, bangga. Ya ini sepertinya cukup ya buat yang merasa bertanya ini, buat bapak atau ibu yang merasa memiliki pertanyaan ini cukup ya jawabannya ya. Cukup. Alhamdulillah. Oke, ini pertanyaan selanjutnya ini dari Bapak Kasmiarjo, Ketua RT 1 RW 1 Desa Cilapar. Jadi begini Ustazah, membaca Al-Quran dengan baik dan benar akan mendapatkan pahala, apalagi di bulan suci Ramadan. Pertanyaannya, bagaimana bila membaca Al-Quran tidak sesuai dengan makhrajnya, tidak sesuai dengan panjang pendeknya, dan tidak sesuai dengan tajwidnya? Apakah tetap mendapat pahala atau malah mendapat dosa? Begitu. Terima kasih. Saking Pak Ketua RT 1 pertanyaannya moco Al-Qur'an mawon dadosaken pahala. Tapi nek mocone kurang tartil maka bagaimana? Ngaten niku. Apakah berpahala ataupun dadosaken dosa? Man qara'a farhan harfan min kitabillah. Wong maca Al-Qur'an kok saumpamane satu huruf mawon niku dadosaken pahala. Bahkan keterangane alif lam mim niku mboten namung satu huruf, tapi alif lam mim niku terdiri dari 3 huruf. Alif lam jur mim. Berarti maca alif lam mim mawon niku wis 3 pahala ganjaran kangge sing maca Al-Qur'an. Ning sing dipun tangletaken nek macane kok kirang tartil maka ndadosaken pahala napa ndadosaken dosa. Maka ternyata hadis Nabi jelasaken sing maca Qur'ane mawon tesih grotal gratul niku tetep entuk bagian pahala. Maca Qur'an satu huruf saja ndadosaken pahala. Bahkan mukjizatnya Al-Qur'an sehuruf ndadosaken pahala. Sing gone maca Qur'ane si grotal gratul ternyata tetep bagian pahala. Nggih niku pahalane kalih.
grotal gratul, grotale siji gratule siji. Dari nggone kangelene tok niku dadosaken pahala niku. Karena napa? Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu. Saapik-apike menungsa sing kersa maca Quran lan belajar ngamalaken. Mula kiai kula titip pesen, sakjane wong maca Quran tenggene Ramadan niku terkadang saking toak masjid saut-sautan. Sing to masjid sebelah wis katam ping 12. Musolang kene malah hurung kata macan babar blas. Akhirnya memang toak niki yang menjadikan terkadang gengsinya masjid sini dan masjid sana, musola sini dan musola sana. Maka justru nek banter-banteran utawi cepet-cepetan gone maca Al-Quran karena gengsi niku sing malah ndadosaken madharat. Mula antuke maca Quran sehurufnya saja jadi pahala, sing gone maca Quran tesi kangelen pun tetep entuk bagian pahala. Ning ya sinoso ngaten, nggone maca Quran tetep dipun latih supados langkung fasahah, langkung tartil, supados tajwid bener nggone diwaca, kana antuke maca sehuruf mawon dadi pahala, belajar ngamalakene mawon sampun dadosaken pahala, bahkan antuke urip dados insan sing Al-Qur'ani niku sing dimaksud pikantuk syafaate Al-Qur'an. Maka ketimbang banter-banteran maca Quran, mending tesih nun sewune radi grotal gratul tapi gelem belajar, ketimbang wis maca Quran tapi malah boten saged ngamalaken, njur malah nyepelekaken niku ya sing salah. Maka jawabannya sinoso kirang tartil karena memang belum saged utawi dereng menguasai ilmunya, tetap entuk bagian pahala, tidak menjadikan dosa. Yang dosa adalah pertama ketika wis maca Quran ngerti tapi malah dilanggar, wis ngerti artine tapi malah dilanggar. Contoh, wa ahalallahul bai'a wa harama riba, Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Fasih gone maca, ngerti maksude, ngerti artine, tapi wis maca Quran tapi kok malah dadi rentenir, berarti niku sing dimaksud melanggar ayat Gusti Allah, ngecek ayat Gusti Allah, karena wis ngerti tapi malah dilanggar, niku sing dadosaken dosa. Maka sing kasih belajar, semangat gone belajar maca Al-Qur'an ben antuke maca Quran lebih fasih lebih tartil, ya pikantuk berkah Al-Qur'an. Amin Allahumma. Mungkin akan niku mugi-mugi saged memahamkan kali masyarakat. Oke, baik, terima kasih Ustazah. Ini sebelum mengakhiri sesi tanya jawab kali ini, boleh nggak sih saya bertanya secara pribadi ke Ustazah? Ini kalau Ustazah berkenan menjawab, alhamdulillah. Kalau nggak dijawab juga nggak apa-apa. Tapi sepertinya ini pertanyaan saya itu pertanyaan mewakili mas-mas di sini. Kalau boleh tahu, Ustazah ini kan masih single, cantik, idaman mertua pokoknya. Kalau boleh tahu kriteria idaman laki-laki seperti apa Ustazah? Aduh, boh ya Ustazah kalau lancang. Terima kasih Mbak Lisa Blackpink. Saya tahu nama jenengan Lisa. Niki Lisa Manoban apa Manobal? Lisa Manopo. Oh, Manopo. Nje, berarti niki udah dikontak sama RCTI ya kalau Lisa Manopo. Iya, betul. Pertanyaannya bagaimana kriteria wong lanang pilihannya mumpuni, ya Allah, sampai sebegitu Mbak Lisa mikir kira-kira mumpuni pantesnya ndek bojo sing kaya ngapa. Yang sing urung bojo Mbak Lisa sing mikir. Nah, dalam banser kriteria aja sing kaya banser barangan. Memang niki radi sensitif karena pertanyaannya sampai hari ini mumpuni masih belum bojo alias single, bukan single parent, ngarang sampean bojo diurung single parent. Tesi piyambakan, tesi dewekan, kriterianya adalah yai kula ngendikaaken niku sing sekufu. Sing sekufu niku bukan artine, memang sekufu niku artine sederajat. Tapi sing dimaksud sekufu niku adalah yang mampu mendukung kalih karir kula. Pamane
ngerteni mumpuni tukang ceramah, berarti bojone nyong esuk ya kudu ngerteni mumpuni wis ceramah ket cilik. Maka ya wis dadi bojone wong ya buange sapa ora ngerti. Dadi bojone wong, wonge niku kudu bisa memahami, oh ya mumpuni wis dina-dina ceramah, maka sing penting bisa ngatur wektune, bisa ndukung. Oh mumpuni kudune baju yang seperti ini, wis dadi bojone nyong, maka esuk sing nganter kudu siapa mampu mendukung kali karir saya. Intinya nggih nembe jawabannya seperti itu. Umurung sing liyane maning terjelasna Mbak Desa. Tapi sing liyane dijelasna mbok malah wong lanang rawani merek. Oke, nanti setelah ini semuanya bisa berjuang di sepertiga malam tikung bareng-bareng ya. Bisa ya. Iya, maka nol sewu sangat, sementara yang lain masih privacy karena memang kalau dituk-tukaken nggih kula mboten seneng, dicocok-cocokaken kula nggih mboten seneng. Apa malih sampai di damel take me out. Ya di YouTube banyak sekali ada take me out, polling antara mumpuni dengan si A cocoknya berapa persen sampai begitu. Nah, niku yang menjadikan akhirnya timbulnya fitnah niku tambariku. Fitnah mali esi jomblo rumbo jombo cok fitnah lewi-lewi. Maka sampai salah seorang kiai di Cilacap ngendikaaken mumpuni nek urung bojo dongane urung kabul. Jadi setiap pengajian saya belum berani memimpin doa karena niki tutuke kula urung kabul lan berdonga. Kudu ngenteni wis bojo dhisik nembe bisa ndongani tenggene majelis pengawasan. Mungkin seperti itu sementara Mbak Bisa jawabannya adalah mencari pasangan suami istri niku sing sekufu. Sekufu bukan hanya sederajat tapi yang mampu mengerti kita, mampu memahami dan mampu mendukung karir kita. Niku seperti itu. Terima kasih Ustazah. Alhamdulillah ya Mas Supri bisa tidur nyenyak nanti malam ya Mas ya. Iya, alhamdulillah. Oke, jemaah semuanya ya, luar biasa. Sebagai penjelasan yang sangat luar biasa. Jangan cuma didengarkan, tapi harus diambil hikmahnya dan dilaksanakan. Apa yang kita dapat tadi, kita ayo laksanakan bersama-sama. Itu ya. Oke, lebih sempurna akan ditutup oleh doa. Oke, dumatan Ustaz Imam Subarno untuk memimpin doa. Monggo kaul aturi jembaran Allah yang panggung untuk doa runi yang ada. Nggih, matur nambah nun sangat dumateng Forkom Pincang Kecamatan Kalikondang, Pak Camat, so Ibu, Pak Kapolsek Pak Daramil, dan matur sembah sun sangat Bapak Haji Ediono selaku Wakil Ketua DPRD Kabupaten Purbalingga, matur sembah sun sangat Pak Kepala Desa, Bapak Samihun dan seluruh perangkat lan keluarga besar Jamaah Masjid Al Mubarokah. Saking kala nggih sedaya kalepatan kita punten. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Doa samangke dipun imami kalian Bapak Kiai. Mudah-mudahan kula panjenengan sedaya sanes sedaya saged pinanggihan malih. Mugi-mugi pengasan dinten menika kita dipun tetepaken islami, dipun tetepaken imani, ugi dipun tambah ihsane. Ramadan iki kita tercipta terus menasih kang langkung takwa, nanti kantuk syawal kemenangan, dan mugi-mugi langkung meningkat ibadah kanthi istiqomah amin Allahumma. Sedaya kelepatan kita punten, doa dipun iman saking Bapak Kiai usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum.